Juminten nduweni anak wadon siji jenenge Jelita. Jelita anak kang ajeg Bu Juminten amarga Bu Juminten wis pirang-pirang tahun nunggu nduweni anak. Biyen Bu Juminten nduweni bojo jenenge Sarno. Nanging Sarno wis seda nalika Bu Juminten ngandhung Jelita umur 5 bulan. Pas Bu Juminten masak, Jelita ditinggal ing kamar. Mbak Juminten bali saka pawon, Mbak Juminten nyeleki Jelita ing kamar, nanging wis ora ana. Ya Allah, Jelita, anakku. Mbak Juminten goleki ing sisih omah, nanging tetep ora ana. Jelita, ya Allah, Jelita. Jelita. Mbak Juminten krungu Mbak Juminten nangis, Mbak Juminten langsung nyeleki ing omahe. Yo, kenapa yo? Aja marake aku panik. Jelita yuk, Jelita. Jelita kenapa yuk? Jelita hilang yuk. Kok iso yuk? Kepiye to yuk? Mbak Juminten langsung nelponake Pak RT dan para warga ngumpul ing omahe Bu Juminten. Wis pirang sasi Mbak Juminten lan para warga nggoleki Jelita nanging tetep ora ketemu lan pencarian dihentike. Pirang-pirang tahun Mbak Juminten pirang-pirang tahun sabanjure pirang-pirang jam sabanjure ing bis nek wis dolan foto-foto iku njaluk tulung bajake nang pasar ya. Nggih Bu, diaturi. Awakmu nek kasih belanja kembon aku tak kasih belanja sayur. Nggih, Mbak. Kok nek wis kasih kali ya. Nggih. Kene ya Allah. Duk, kenapa, Duk? Ya Allah, jago kono kae sik, jago sik. Hati-hati, sing hati-hati. Jago sik, jago. Apane, Duk, sing loro, Duk? Mboten napa-napa, Kak. Sing hati-hati ya, Duk. Bu Juminten lan Jelita adung cerita, ananging Bu Juminten ngerasa yen Jelita niku anake sik ilang. Merga ciri-cirine lan ora sengaja weruh tanda tompele ana ing tangan kanan. Mbak, kula tak wangsul riyen. Ya sing hati-hati ya, Nduk. Nggih, hati-hati nggih, Mbak. Nggih. Waduh. Kok kae koyo anakku sing ilang ya? Juminten badhe budal ana ing griyane Bu Lestari. Tunggu. Iya, apa arep takon? Apa bener Jelita kuwi anakmu? Kayaknya aku sebenarnya bayari Mbak Sati amarga kebutaan kan ngopeni Jelita anakku sama aku. Mbak Sati. Suwun nggih yuk. Nggih. Ora iki Mbak Sarti. Bu Juminten badhe budal ana ing griyane Mbak Sarti kanggo masthekake kebenerane yen Jelita iku anake sing ilang. Pun. Yuk.
aku meh takon. Apa bener kowe sing nyolong Jelita terus mbok dol ning wong liya? Sik kenapa? Aku kok lho. Singapura ya yo aku panjen iki karo awakmu ndur anakmu tak calon tak dol. Kok tega to kowe iki yo aku goleki Jelita pirang-pirang tahun ra ketemu jebule mbok dol nang wong liya. Singapura tenan ya yo, Singapura. Nuwun. Kok nilai ya aku? Berapa, Bos? Jelita, niki wonten apa? Jelita, ya Allah, doa sama anakku sing ilang, Dok. Ya Allah, jenengan ibuke kula. Iya, Dok. Akhirnya aku sih cekap semanten terus adiwa. Wis dulu siap. Cekap semanten saking dramane Kelangan Anak. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi